Eh, iya. Umpama bojoku tak prank, aku tok kerampokan. Kira-kira reaksinya piye ya? Jajal lah. Lapo Pak, ketoke kok suwedi men. Anu Bu, aku neng dalan kono moe bar kerampokan. Kerampokan? Lah terus piye Pak? Awakmu gak apa-apa? Aku ora apa-apa Bu. Lah emang ceritane piye Pak? Ini lho Bu, aku pas balik kerja mau pas tekan jembatan kon Benggangan kono moto Bu. Aku didono numpak sepeda motor jaketan ireng-ireng sangar-sangar ngono Bu. Lah terus aku dipepet dihadang nang ngarepku. Terus sing bonceng mudhun, terus wonge langsung nyikep aku ngene Bu. Eling Pak, iki aku, ora rampoke. Aku mau praktekno Bu. Kowe ben iso ngrasakno apa sing tak alami ngono lho. Praktekno. Ku jenenge ape mateni aku, Pak. Berarti mang keadaannya mencekam, Pak. Wis pokoknya mengerikan Bu. Aku disikep saka mbring ngono terus sing siji nodongno senjata tajam Bu. Karo muni, "Bondo apa nyawa? Bondo apa nyawa?" Wes. Tasku terus tak kekno Bu. Isine jero tas dikuras gajian seminggu entek Bu. Bareng tas wis kosong terus diuncalno. Iki Bu, karo tas kosong gak ono duite. Yo sing sabar, Pak. Alhamdulillah awakmu selamat. Nek masalah duit gak usah dipikir. Tapi engko terus blonjomu piye Bu? Nek masalah blonjo, aku cek disimpenan, Pak. Nek tinggu seminggu yo ijek cukup. Ya wis Pak, tak keno kopi sik ben lerem. Suwun Bu. Ternyata reaksi ini bojoku ora koyo sing tak bayangno. Wonge ora nesu-nesu. Istri solekah tenan nek ngono. Iki lho Pak, kopine. Tak jipukno mangan sisan ya, Pak. Ora usah Bu. Aku ora kowe iso nampa keadaan ngono aku wis seneng kok Bu. Namung teng rasane wis wareg. Jenenge alangan kudu iso nampa. Wong dina apa sih gak ono ning kalender kok, Pak. Ya wis Pak, aku tak salat sik karo sujud syukur. Alhamdulillah awakmu sehat. Iya Bu. Engko nek bar salat, wong engko tak kei kejutan. Amplope tak kekno. Terus karo ngomong nak mau mung etok-etok kerampokan. Kira-kira reaksi ini piye nih? Nah, dia amplope. Sampean golek iki, Pak. Mau nek iso nang tanganmu mau piye re Bu? Mulake to, Pak. Sok nak ngeprank aku ki, nak ndokokno duit ki sing dhuwur kenteng sisan ngono lho. Apa ning dhuwur wit sing dhuwur? Nek cek nang sekitar kene, aku cek mampu, Pak.